Ayo langsung berjoget Mas Tikuk. Oh iya. Alhamdulillah sampun sowan menika Mas Klitik kalian Mas Kluthuk. Dasare dalu menika sangat istimewa. Alhamdulillah. Jenengan rawuh busanane wah jan Prabu ketok resik. Dasare Mas Klitik piyayine putih, ngagem apa kuwi jenenge surjan sing rasukane warna putih, nyatane dadi lan edi penine kaya ngono. Nggih sedaya menika namung nut lakuning tetembungipun piyayi-piyayi ingkang sampun dipun tanamaken. Nggih. Sampeyan niku anu, lek piyayi putih ngagem napa niku beskap warna putih ngoten niku ketok resik tenanan. Ing paningal panjenengan nggih. Nek Mas jenengan wong ireng iso gawe putih jan kaya madu mangsa. Nggih ampun sia-sia ajeng kados pundi menika lak nggih. Nyuwun pangapunten lho Den. Panjenenganipun nggih sedaya menika nut lampahing crita. Mboten lho. Mboten kula nyuwun prisa. Nggih dawuh. Penjahite jenengan iki sinten? Nggih tasih keluarga piyambak. Lah jenengan teplek apik. Lah lho kegeden iki lho. Sampeyan iki lak wis tak kandhani, paling tidak ki menyesuaikan ya ngewehi ukuran ngono lho. Paling ora nek tangane kedawan, nek kowe ora gelem diukur ana ya tanganmu terke ning Ponorogo. Ngono. Wong dijak kekandhal kok iso bingungke wong. Nggih nuwun pangapunten. Sedaya menika lak namung nglampahi to, Mas. Nggih lho disawang nang YouTube ora penak, pelawak ngangge daster lho ora. Niki yen kula dandani apik kaya kula becik. Njur mangke lak sedaya mboten wonten ingkang ketawis awon. Nggih, dados kudu ana sisi baiknya dan sisi jeleknya. Sisi baiknya teng kula. Sisi jeleknya. Niki lho. Dadi adil, ngoten lho. Janipun nggih kula dandani apik niki. Nggih ming laire ora kalungan usus ngoten mawon. Ya kalungan usus tapi usus kirik lho aku biyen. Ya aja nesu, ngono wae kok nesu ki lho. Nyuwun pangapunten Gus. Nggih. Alhamdulillah mundi dawuh saking Eyang Tama. Leres. Kasengguyung keng putra sedaya dalu menika ngawontenaken tasyakuran. Nggih. Mengeti ambal warsa beliau Eyang Tama ing tumuju wonten ing yuswa ke 80 taun. 80 tahun. Nggih, 80 taun. Niki mugi-mugi kemawon yuswa ingkang sampun dipun lenggahi yang insyaallah saged awet momong putra wayah sedayanipun. Insyaallah sekali melangkah sedaya putra lan keluarganipun pinanggih berkah lan barokah. Allahumma amin. Niki lho Mas. Kula panjenengan niku dipun kanthi pun paringi mandat sebab menapa beliau niku klasik. Ngoten lho. Yainipun nggih klasik. Mula kula kalih Mas ingkang dipun dawuhi kaya-kaya kepanggih kalian
mbah kula utawa kakung kula. Niki wau nggih. Mengko ora ketemu karo wong liya ngoten rasane Nggih, nggih. mboten. Nggih. Mula Mas kula kandhani iki acarane apa sampean ya kudu ngerti. Ya wis, Ro. Kok mbok degek-degeke apa? Ben Klambi. ketok gagah ngono apa? Ya klambine gedhi ben ketok cilik. Loh, ora paling tidak kan tahu. Ya roh lah, pokoke bangga, seneng aku bengi iki. Pripun? Ya silaturahmi karo warga masyarakat kene. Lah nggih, Lah ya. iki lak ulang tahun. Ulang tahun Mas ayo. Nggih, Ah, nggih. Nggih. Ambal warsane yang. Yang Atau sing wis adat lumaku terus ndongake apa yen Ya, Lek. mantene lak selamat menempuh hidup baru. lah ya. Hmm. Ya lek ulang tahun ngene iki ya meng ndongakne biasa to, Bos. Nggih. Muga-muga panjang umur, Ah kuwi apik. tapi yo aja dawa-dawa. Loh. Sik, Kepiye ora to iki? penak dongamu iki. Lho ning dindingkon ki lak mesti mugi-mugi panjang yuswa nggih Mas. Lah ya. Panjang umur ning mung sak madya aja dawa-dawa. Lah terus. Mergo lek dawa-dawa ki besok bakal nyiksa raga. Kok iso tekan kono? Lho iya, ndongakne iki panjang umur sak madya, aja dawa-dawa mergo nyiksa raga. Umpama kowe sing ulang tahun, Nggih. kowe tak ndongakne muga-muga panjang umur adalah umurmu ngantek 180 tahun. Kamangka menungso ki secara umum fisik itu semakin tua akan semakin berkurang. Leres. Kowe 120 tahun wis ngepleh-ngepleh tenaga wis ra enek turu ning amben. Delah muga-muga kowe ngantek 180 tahun, kowe sing 60 tahun lemah-lemah tok. Priya bosok kowe. Iki jane kepiye? Ya ora? Ya ning ya bener. Lah iya. Bener Dongakne iki panjang umur mung sak madya, aja dawa-dawa mung sak kuating raga. Loh, brak. Go Nah, bapa Eyang. utama yang tama, muga-muga ya panjang yuswa mung sak kuating raga ben besok ora bakal nyusahne keluarga. loh, lah iki lho kok Loh. omongane cetha iki panganane apa bocah iki? Iya. Apik lho kuwi. Loh, pangamu. nggih lho, Mas. Berarti padha sing mbok omongke antaraning jodoh rejeki pati. Derajat marang sumindening Gusti. Nggih, Nggih to, marang Mas? Gusti. Berarti padha Apa kuwi? rejeki ingkang nibani, ya ta? Pati ingkang mangerteni, jodoh ingkang maringi kuwi lak dumununge wonten Gusti to Mak Cange. Leres, nggih. Berarti sing mbok omongke ya padha. Tegese apa kuwi? Lho. Rezeki sing nibani berarti lak Gusti Allah sing maringi. Kuwi salah kuwi. Lho kok salah meneh iki lho. Lah jarimu mau ya manut aluring raga. Kabeh Gusti sing maringi ning menungso diwajibne budidaya. Lah iya, Lah iya. rezeki sing nibani. Lah lek menungsane ra kerja, ayo ning omah tenguk-tenguk Gusti sing nibani bosok kowe. Ora kerja ya bener to, Pak. Ya ora? Doa ya usaha. Ya doa ya usaha. Doa karo Ora mung jagakne nibani rezeki saka Gusti. Lah lek kowe men jagakne kaya ngono, eleh rezeki sing nibani Gusti lho. Kowe tengok-tengok ning omah ra metu, 3 wulan tak jamin kuru bongko kowe. Ki jane dulur apa musuh jane? Loh, dulur ya dulur, tapi secara adu argumen oke Mas Ayu. Loh, berarti semua itu ada jalurnya Mas. Iya lho. Kudu budidaya, kerja, ben oleh dhuwit sing barokah. Orang gegem tangan. Orang gem tangan. Wah, cocok berarti Ah, iki. iya. Lho, rungono. Kudu begar. Ya ora. Wah, lah kowe mbleset. Dadi Iyalah. ora kok kudu Gusti sing nibani Oh, ya iya. awake tengok. Lek rezeki kudu nyambut gawe, budidaya. Wong ubet bakale ngisong liwet. Iso ngliwet. Gremat-gremet Waton selamat, griyak-griyak. waton kecanda, Alon-alon. waton kelakon. Apik iki. Wong Berarti Jawa ngono kuwi lho Mas. Pati ingkang mangerteni. Berarti Gusti ingkang mangerteni pati kula lan panjenengan antarane umur kuwi mau. Pati Gusti sing mangerteni ning menungso kudu ngati-ngati. Loh. Lah lek kowe mung jagakne Gusti sing mangerteni, eleh kowe nyabrang ril. Paribasane kowe ndek prinsip Gusti sing mangerteni. Lek niate mati aku yo mati, lek niate ora yo ora. Kowe nyabrang ril pasane 10 panggah bongko kowe. Wah, lah iya. nalar lho. Iya, ora? Masuk akal. Ayo. Sampe aja masuk akal yo iwang ngono. Ora kok ngewangi sing bener omongane Masmu kuwi Lah nek sing pancene. bener iki nyapa dadak ngejak aku barang. Lho, kowe pancen nggih blong-blongan ditek-itek ning kene iki badhamu. Kowe lek ngomong Iya, Gusti iya. sing mangerteni, Nggih, nggih. kowe nyabrang ora tan gedhe kono. Nggih, nggih. Eleh rasa dadak noleh kiwa noleh nengen. Gusti Allah sing mangerteni patimu. Kowe nyabrang ndelujur ae. Ayo, lek ora tabrak
Bris Jaya rapedot dasmu kowe. Bris. Ya ora. Ta ora? Iya. Dadi ki pati ki Gusti Allah sing mangerteni menungso ya kudu ngati-ngati. Ya nek menungso ora iso kok nyabrang blunus nyabrange menungso mesti tolah-toleh. Tolah-tolah lho mripate ning ngarep kok. Lah ning samping. Pitik kuwi. Karo jaran. Iya. Ya ora? Iya. Lah iya. Berarti nek antarane rezeki. Rezeki menungso ya kudu budidaya, Pati ki menungso ya kudu ngati-ngati. berarti sing ketelu jodoh ingkang maringi padha karo Gusti. Tegese apa kuwi? Wong kuwi nek wis jodoh arep lenggah ning kuwade mesti ketemu marang tresnane. Sing ngomong sapa tak tapokne lambene kuwi. Loh. Ngene lho, para sepuh aku ngewangi sithik, ora Sinten? ngewangi ora. Ngene. Sing jenenge jodoh ya, najan dipalang ana segara jembar. Nah. Gunung Dura kaya apa Nggih. yen panjen pangeran memastikan itu lamun dadi jodoh, Nggih. ora bakal kurang dalan. Jodoh tetep pangeran ingkang Berarti nempake. dadi jodoh mesti lingguh ning Kuwade. Wade. urung mesti. Nyatane akeh wong lanang wedok dadi jodoh lingguh ning kuwade saiki ya pegatan. Pegatan tik piye iki? Lah mbuh urusane dhewe. Kok teko aku. Nggih napa mboten? Heeh. Lah nggih, urung mesti lek jodoh kuwi lingguh ning damparing keprabon utawa kuwade sing darani jodoh. Urung mesti sing darani jodoh kuwi besok bakal digawa tresna siji lan sijine nganti tumekaning pati. Lho. Nggih napa mboten? Nggih. Jodoh ki urung mesti, Mas. Nyatane pacaran enek lek 5 tahun, nyatane ya ora dadi ya enek. Kuwi sapa? Ya ora? Pacaran 5 tahun ra dadi. Oh enek. Sinten? Aku. Waduh. Katane yo aku iki pacaran 5 tahun ora dadi ya enek. Karo bocah ndi? Loh, cah tulung agong lho. Lho. Lah gene ra mbok teruske. Wis dipek karo wong liya. Lho. Lho kuwi omongo sapa? Iki rak streaming. Dalang lho. Lho. Dalang ndi? Jawa Tengah. Lho. Lah terus sing mbok mantan pacar sapa? Nang kene wonge. Lho. Lah ya sapa kok iso? Iki lho. Oh, iki njledek iki kok iso. Sing ngomong jodoh sapa? Iya, iya. Nyatane pacaran 5 tahun ya ora dadi. Masyaallah. Nyatane ya ora dadi bojone Mas Cahyo Kuntadi. Lah ya mesti ngono. Ora bakal jenis sinden kondang ayu kaya ngono rabi karo gemuk. Lho. Lah ya bener, Mas. Apa enek kok wis ninggal gemuk malah oleh stempet. Tempet ini tempet raimu kuwi. Dalang padane stempet. Lah wong pyaine putih kaya oleh setempet iki lho. Stempet kira anyar ya putih. Kowe ora bleset. Kowe oleh golek contoh liyane oleh. Ning aja nyampluk karo keluargaku. Loh, saya Sampeyan perkara jodoh ngomongane bedane jodoh karo bojo monggo. Ning ora usah nyangkut-nyangkut keluargaku. Kula niku lek ngewehi contoh wong liya niku sak kala niku ya lek wong liyane iki trima, lek tersinggung. Betul. Sekarang ada undang-undang IT utawa penyinggung apa jenenge iki? perasaan orang lain. Perbuatan tidak menyenangkan. Perbuatan tidak menyenangkan. Lah kuwi lho. Ya ora Mas. Nggih napa mboten? Ada undang-undang perbuatan yang tidak menyenangkan. Kuwi ana undang-undange. Enten undang-undange. Daripada saya nggawe hal yang seperti itu contoh wong liya, lebih baik kan saya memberi contoh saya sendiri toh Mas. Ya bener. Dadi undang-undange apa? Aku dhewe Perbuatan apa? tidak menyenangkan. Nah, mongko kowe menyangkut Bu Gesi, mongko aku wis rabi karo Bu Gesi, anakku wis 4. Kowe nyenggol Bu Gesi padha karo perbuatan yang tidak menyenangkan. Ya napa mboten? Kan kowe contoh kula dhewe Mas. Ketan ya ketan. Ya toh? Lah ya. Heci ya heci. Lah ya, heci. Mantan ya mantan, saiki ya saiki. Ngono lho. Tidak perlu harus mengingat hari kemarin. Yang perlu kita ingat hari sekarang. Nah, ya ora ngono. Kemarin adalah kenangan, hari ini adalah tumpuan, besok adalah jawaban. Ngono lho. Karepku nggih niku. Nah, Aja nesu. sampean ki nuwun sewu. Menyenangkan untuk diriku. Nah iki Nek kata-kata pasal sampean kena iki. kata-kata iki lho. Apa? Kata-kata yang tidak menyenangkan iki berarti garis besarnya jenengan iki cemburu. Upamane cemburu ya memper wong kuwi bojoku kok. Lah iya, lah nek wis dadi hake jenengan nyapa sampean nesu? Lah pancen dadi aku, kenapa kok ungkit-ungkit wong nyatane masa lalu tur kuwi rong kelakon. Kowe nanti kowe. Aku tak ngalih kuwi urusanmu wong loro kok. Aku ya tak golek gandengan liya ngono lho. Biyen combine ya kowe lho, combe. Ini Eyang Tomo itu menginginkan situasi yang membahagiakan. Lah ya aku mau contoh iki bahagia lho iki. Bahagia iki. Bahagiamu apa Jajal? Lho ketemu karo mantanku bahagia. Lah, balik rono to. Ya, Mongko Tom. karo adike wis diarahne ngrembug Betul. Mbah Tomo lho. Nih. Kenapa nyerempet-nyerempet ngene Bu Kesi? Nyuwun Mongko sewu, aku wis Pak anak-anak papat sing siji melu rene. Lah nganti kaya ngono kuwi lho. Nyuwun sewu Mas Yoyo. Nyuwun sewu pun Apa? stop, ndak usah Kowe milih ndi? tukaran. Ayo. Lah milih aku sesuk nang Solo, lek milih Kluk-kluk ya sesuk nang ngono.
Baben apa ning Gudi kono, ayo. Wah, jenengan niku kejeron kok, Gus. Lah kuwi ngatasi ora dibelani kok bojone kaya. Anu panjenengan dawuh mawon. Kula niku. belani Nggih, kan nggih. gawe parikan riyen. Nggih. Klemben-klemben roti-roti. Wis tau. Biyen-biyen saiki ya saiki. Kulino. Jenengan iki ngasih peluang dulu to, Gus. Cemburu. Kowe ora gemedhe ndasmu. Ah kepiye-kepiye iki nek jeneng ini lak wis sampean ki nerak pager rahayuning liyan. Sing nerak sapa? Iki kan pengalaman yang dahulu. Ya paling tidak kan histori yang kemarin jangan sampai kamu keluarkan di dalam pagelaran. Tapi yang buka Facebook mesti metu ya. Buka Facebook. Iya aku mbiyen dolan. Iki Lho. Ning ndi, Bos? ning Delopo mangan bakso karo Nyapo kan delopo bareng kok iso. Masane nyun pangapunten lho, Gus. Sik iki lho, diklarifikasi Bu Kesi. Nggih. Mergo sing mirsani iki ning YouTube barang Piyai Ewon lho Bu Kesi. Apa sampean nate gandeng karo wujude super tetra ngono kuwi? Ayo tak. Terangno. ya ta. Iki lera enak, iki enak lho. Kok kelone aku super tetra. Lah ngopo, Mas? Nyatane oleh ya dumek asine. Domek ku obat gatel e. Nah. Padha ae kok iso. Biyen piye Bu Kesi asline piye? Men ora kemlelet kluthuk kuwi ora. Jujur mawon iki nggih. Jujur, Pak. Jujur. Jujur yang awakmu yang. Nyelukmu iki kaya ngono. Rupamu kaya wit jati lho iso. Timbang rupamu kayak tisu magic ngono. Gau nggih kuwi. Jujur lho, Pak. Tapi aku ya sungkan iki dipresani Pak Hariwur. Oke lho. Panjenenganipun rawuh Oh, mriki Bapak Hariwur sekalian. rawuh. Iya, Nggih. ngono lho. Nggih. Ora perlu sungkan diaturke. Kan ora mungkin ta awakmu gandeng karo kaya ngono kuwi ora mungkin ta. Dadi terangno, men kuwi ora kegeden rumangsa ngono. Ning panjenengan lek kula jujur mpun duka lho nggih. Sampun nesu. Lek kula jujur panjenengan sampun duka kalih kula. Ya mbuh engko ae. Nyatane piye? Riyen to, Gus, jenengan nglenggono riyen. Ya ora Biar ngongkon. tahu duduk perkara nanti bisa Iki diklarifikasi. sumbere permasalahane kakangmu kuwi lho. Kowe kan iso golek dagelan liyane ya Pak Bag ya teko nang kene. Ha, Nyun toh. pangapunten, Mas. Ngapa? Panjenengan kalau ngendikan ngoten saya tidak bisa menerima. Lah ngopo? Apapun bentuknya kalau namanya grup itu harus solid. Terus piye, Harus Pak? solid. Pertanggungjawaban kita membuat satu grup itu harus senasib serumpun sepenanggungan. Solid. Ning kudune lak kowe iso ngarahke to kaya ngono kuwi. Tidak Omongane. bisa, biarpun ini sejelek apapun tetap saya pertahankan. Sebabe. Yo, aku mbiyen yo nutupi dhek yo. Nah. Dia tak. Kok nutupi aku? Lah yo kenten ngiler ta cangkemmu. Nutupi apa? Wis tuwek barang ngiler sih anu. Sariawan. Sariawan opo kecilik kowe ngileran lo. Ketoke ganteng anggere mau. Ojo guyon. Bu Kesi ayo. Eyang Tomo ki Arek yo. jauh Bu Kesi, ayo. Nggih, nyuwun sewu Mas Cahya Kuntadi. Menawi lepat kula nyuwun pangapura ya, Mas. Kaya bodo ayo. Nggih. Sejatosipun pancen rumiyin nalika kula tasik SMA. Ya ya SMA. Awakmu. Awakmu. Kowe menengo, sing ngomong ben iki ora Dele. melu ngoceh ae ora. Ayo. Kula nate gandeng asmara kalih Mas Kluthuk. Riyen kula jaman liburan wonten Ngentrong, wonten Pantai Popoh mrika kalih Mas Kluthuk dipapak wonten griya kula. Dadi sampean ya romantis mlaku wong loro ngono. Bu Kesi, sampean ya mlaku gandengan wong loro ngono. Inggih, Mas. Masalah lek disawang paduan mesti kaya widodari nggo trimo sampean. Mboten menapa-menapa. Kan aku mbiyen ngene lho, Pak, mikir kaya ngene iki. Iya. Dadi pacare dagelan, rumangsaku besok dadi bojone dagelan kuwi uripku mulya, ayem tentrem, senadyan to Mas Kluthuk. Lho, piyayine kan nyuwun sewu, ora pati mbejaji. Nah, Rupane Terus. kulite ireng, terus Sing rapati bojaji mbok diomongni ngono. kulite ireng nyuwun sewu, wajanipun radi mancung. Neng saestu kula niku malah seneng. Mergo napa kula mikir, uripku besok bakal selamat selama-lamanya. Bojoku ora mungkin disenengi karo wong wedok liya mergo sing rupane ala kaya ngono. Neng aku asline ya seneng karo dheweke Mas Cahya. Nyuwun ngapunten nggih, kula gandeng sampun 2 tahun riyen kalih Mas Kluthuk. Rungokno. Ah. Wis to ning kono ae ora usah ngendi. Wis rene ning kono kowe ae. pancal raimu ngene. Terus Bu Kesi selama 2 tahun nih yang kamu lakukan apa saja? Loh, Loh,
Apa? Bu Kesi dudu kowe, Bu Kesi lho. Wah ora. Keprok ora. Kowe iki Ya, nyapa? iki aku buka-bukaan los lho, Bos. Sing nang pantai lho. Sing nang pantai rong dina rong bengi ya. Sampeyan kena angin laut masuk angin terus tak keroki metu nomere iki lho. Sepo. Rumangsamu kok arepe golek nomere kok mbok kerok gegere kok. Lho, kula senadyan to kalih Mas Kluthuk menika gandeng 2 tahun. Ning cara pacaran kula niku pacaran jarak jauh. Jarak Jadi ora tahu ketemu. Lah tak ketemu. Lah, berarti ora tau ketemu kowe. Loh, Ngono tek gleleng kowe, kok kemplalet kowe. tapi video call. Iki tahun piro rong enek video call tahun semono iki. Video truk. Kale ra enek, ganti truk kok biasa. Video truk. Bangsamu. Lambene elek. Apa ada video truk iki lho. Lah sik ora enek call truk enek iki. Ayo, oke. Keten lho Mas Cahyo. Enek Mas Is lho ning kene. Ayo, Mas Koko. Es lho, pare es lho. Ya ta. Keten. Iki tak wangi. Apa? Wis ngiluran. Iya. Ora tahu bener kowe iki. Lek mbok celuk Mas liyane iki iso malah lek aman iki malah mbok celuk Mas Wondo. Lah ngono. Malah dijak mancing kok malah. Yektosipun lak namung bumbu. Nah. Tidak ada kenangan sebagai umat dipun Gusti. Nggih, Bos. Kabeh menungso kuwi mesti nggawa kenangan. Terus? Mula kenangan sing elek ayo ditinggalke, kenangan sing apik ayo digedhekke. Nggih ngoten niku. Mula kaya dene keluarga besar Eyang Tomo. Nggih. Ini mempondasi dengan kenangan-kenangan yang menanamkan dengan penuh kebahagiaan. Betul. Mula putranipun Mas Kris dan Nggih. sedaya putranipun. Menika hobine off-road. Nah, Menika Off-road ya apa? off-road Apa ngene iki apa? numpak jeep lho. oh dadi olahragane apa Rut? Off-road Nek bojomu olahragane apa? outbound. Pemajat tebing. Ora. Lah outbound ki lak menek nggon tebing. Outbound ki out ki metu, bon ki utang. Dadi bojo ki hobine metu golek utangan. Wong karo BRI di backlist bisa. Saiki wis dibuka. Mangsane. Mulai yang ke-80 tahun, Gus. Nggih, leres. Insyaallah Eyang Tomo Nggih. tansah pinayungan berkah lan barokah. Amin. Ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, Insyaallah dalu menika ngentekke ragat golek nikmat Leres. ben adoh saka laknat, slamet saking donya akhirat lan mboten kesupen nyuwun syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki lho Gus, mula sedaya namung ngalap Nggih, berkah. nggih, ngoten lho. Nggih. Yen wis kabeh kuwi kedadian kaya ngeten iki, Nggih. ayo menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga keharmonisan di dalam menjalin silaturahmi dan persaudaraan. Leres. Ngoten. Nah niki ngeten gandeng Nggih. panjenenganipun Bapak Hari Leres. Wuryanto rawuh. Nggih menika Bapak Mongko adatipun panjenengan menawi rawuh teng pagelaran menika nggih. kelangenanipun nak menika caping Caping gunung. gunung. menika termasuk bapak kula, Pak. Sapa-sapa kok bapak iki lho. Mbok yo piye to? Wong ki saiki aja sok ngaku-ngaku. Loh, aku Akeh wong sing ngaku-ngaku njur tundane malah njlungtrungke. Ngene lho, Ambok ngomong apa anane wae. Pak Harimur iki kaya aku ki kaya Bapak Harimur kaya bapakku. Nggih. Tapi Pak Harimur ki mbuh ngaku-aku anak, mbuh piye aku ora mudeng. Tapi kan ada ikatan hati. Tapi secara hubungan saya kali Pak Harimur itu ada hubungan emosional, Pak. Oh, berarti cara leh nresnani yo tenanan. Enggak. Rasane cedhek ngono ya. Nah. Mboten hubungan emosional tuh Pak Harimur lek petuk kula niku kudu emosi mawon. Dadi kudu nesu ngoten dadi. Ora nesu piye wong dalang we nesu karo sampean kok. Kocemene kok dalang bojoku mendine nesu karo aku. kok. Berarti Apa? leh mung gandeng kurang. Tahu tak culne malah nyolongi apa-apa. Ah, ngomong ya. Kok iso. Cobi pripun, Gus? Lah niki wonten dawuh saking Nggih, Pak. Hyang Sutomo. Nggih, Pak Tomo. Saking Mbakung Sutomo. Ya. Mbakung menika. Nyuwun lagon caping gunung. Menawi pareng dipun tembangaken kalian Bapak Juwari. Wah, siap, siap, kaget tak kira lek debet tebakan kala Bapak juru kunci. Juwari. Piye to, Pak Mas? Juwari. Mas. Mbok yo seniman ki sing anu lho, sigap Ya tanggap ya, lah yo kalau dengan situasional ngono lho. kalau ketanggapan. Pak Juwari mawi renan penggalih dipun aturi Nggih, tindak. monggo Siap, dipunaturi. siap, siap. Nggih. Sampean sing wis pirsa. Eh?
Pak Juari diaturi tindak saking sasana palenggahan. Monggo dumateng Pak Juari. Seniman kok monggo tok iki. Kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang amuku gati. Nah, kaya MC tenanan ngono lho, wibawa. Kunjuk Tata bahasa gedekne toh. Masyaallah. sing wibawa to. Kunjuk dumateng panjenenganipun Bobo Juari. Kunjuk dumateng Cengkoke lho. Kurang gedhi. kunjuk Mikir cedhake. kunjuk Ngono. Gedhekke sithik Mas ben ketok ngeng. kunjuk Iki mendekati bahasa ketok. Coba sedikit lagi. kunjuk Ya iki lho. Cedhake mikir gedhekke suarane. har Alah kok iso. Natap mik lho. Untune natap mik lho. Lho kuwi sing salah dumike, contonge. Kok iso. Layak mik kuwi tayeng kabeh lah kaya ngono. aku nggo mic dhewe lho aku nggo mic dhewe nyadari ora teges keminti ora nyadari aku Nyadari pripun? ababku ra enak Ayo coba. Panas-panas melaku nggih ngurmati Pak Juari. dumateng Pak Juari mugi-mugi panas-panas kalih mlaku Nggih. Kowe iki jan salah ngene lho. Ayo tak wari. Nuwun kawigatosan kunjuk dumateng penyanipun Bapak Juari kasuwun jegar saking sasana palenggan kaderekaken kaderekaken ungelipun panas mlaku sedaya para wira pradonga sampun cemawis mugi-mugi ndadosaken renang penggalih sedaya pamiyarsa ingkang rawuh ing dalu menika sedaya bapa lan keluarga ingkang saged dados tumujuning para pinisepuh aku bakal iso ora tau dicetot Tek ora kek omong dhewe ora ngono. aku iso. Maka Bapak Juari Panas-panas melaku gitu. derekaken kanca-kanca para wira pradonga ya. Aku iso ketutne ya. Ya. Madiun. Bareng-bareng Bapak Ibu menawi Kiai Madiun mesti apa kalian tembang menika. Maka Pak Juari, maka. Yuk. Panas laku ora kowe payung segale diseret jamaane lampu Surabaya geger ngusine Madiun Jakarta janji rukun tetap harmonis. Matur sembah nuwun. Pak Juari. Leres. Dawuh saking Gus Eyang Cahya, Eyang Nggih. Tomo, kasuwun kersa caos pisumbang swanten. Ngoten. Nggih. Nggih, nuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu para tamu sedayanipun, Bapak Ki Dalang Cahya Kuntadi Nggih, sak nggih. Kukuban. Alhamdulillah paring wekdal nderek nyengkuyung regengaken pamundutan saking Bapak Sutomo Nggih. ingkang dinten menika ambal warsa ingkang kaping 8 dosa. nggih. Nggih, mugi-mugi tansah binaringan sehat, Amin. putra wayah sedaya Ming. sehat, Amin. paringi rezeki ingkang kathah berkah barokah kangge Amin. ngibadah. Alhamdulillah, Nggih. alhamdulillah barakallah. Pak Juari, Dalem. ingkang bawa panjenengan nggih. Ngoten. Nggih, ingkang Nggih. jengkleng kula kalian Mas. Nggih. Ming. Nggih. Nggih, sewu. Miming. Ngagem pendamping menapa piyambak? Nggih. Bet piyambak mawon. Oh ngoten, nggih. Malah gobias mengki. Mboten napa-napa wong Nggih. sok kala lak mesti butuh penyemangat. Nggih.
Dijengkleng napa mboten? Jengkleng Oke mawon. no. Oh nggih. Jenengan ingkang bawa ingkang jengkleng kula Pak. Oh nggih, nggih nuwun sewu. Prayogi menika. Skecap. Saben bengi nyawang Oke. Menawi panjenengan mirsani Mas kula nggih, pondene remen penggalih panjenengan mboten, Pak? tetep Pak remen mawon. Alhamdulillah. Dateng Katon, sinten mawon remen. Mekaten ugi kula Nggih. ugi remen kalian panjenengan Pak Juan. Anu, Leres. sok ngunjuk jamu mboten Sinten panjenengan? jamu? Iki Nggih, sok. kagem napa raosipun napa raganipun Pak Juari. Nggih. Sok ngunjuk nggih. Sok ngunjuk. Ah, niki mumpung enten Mas. Nggih. Mbok bilih panjenengan ngersakaken cem-ceman dagelan saged panjenengan beto mangke. Ngoten. Nggih. Cobi Niki pundi? lebokke toples sok. Betul apa mboten? Nggih, kula dhewe wingi dicem seminggu malah kulit kula glodok. Ladalah. Boten. Ladalah. Menika lasada kok ladalah. Lasada kok ladalah. Niku banyolan kula lasada. Nggih. Yen Ayo memajang tengok. Nggih. Nah, ngene enak. mung karo Sing dhuwur. janur kuning Sing dhuwur. Kok ora iso sing energi ki ngapa tok? Wong lanang kok ming lentah-lentuh tok ki lho kok iso. Wis benake jarik gemagus lho model saiki. Mbok sing los ngono ora mriyayi ngono nyapa tok? Kok iso. ing atase jarian ning ngisor nggawe kaos kaki ireng. Pancen yo kulite ngene. Lasada, nggih, senes ladalah. Kene lho kowe nyapa to ning ndi nggone ombo Pak Juari itu sudah empan-papan kok iso. Kembang wae Kowe mbok nangeti. Kowe iki malah kaya wergul kok iso. Ben kaya padi kucing. Parti kucing mbahmu kok iso. Ya wis. Ya. Guna Nih, Panduk. Oh, mantep tenan iki. Oh, awit. Iya. Iya. Nuwun sewu Pak Juari. Swantenipun sae lho Pak Nggih. Juari ini. Nggih ngeten iki sing diarani budaya selaras kalian nata Wirapradangga nggih ngeten. Napa? Ndokku yo sakit. Lah wong aku ya sik arepe matur karo Pak Juari kok iso. Langsung mak. Madhep ngarep no, nyapa madhep buri. Kah. Madhep ngarep. Kak. Nek ngarep lak roh, nek arep tak inggati roh, ngarep. Oke. Nah, Disabang. Nah. Yo. Oh, ah. Yek. Lah kowe iki yo apa? Dadak mbok kecup barang iki lho. Barengnya kamu hasrat ya. Utluk. Tadi iso Ngapunten Pak Juari nggih. Ngapunten. Gojek Pak Juari. Tadi iki Pak Juari. Ngapunten Pak Juari, ngoten niku polahe dagelan-dagelan ngoten niku. Mbok yo nglenggake
Pak Hari. Wong Pak Hari iso lenggah dhewe tak lenggah nyapa ya. Ayo. Tegese menghormati Pak Hari ngono lho. Lagi ngoten lho. Lagi ngriki Pak. Monggo Pak Jumadi ngriki. Pak Jumadi, Anu Pak Jumari. Pak Jumadi kaya bakal kaset Kediri. Jumadi kaset. Mati kaset. Wayang kulit to. Pacitan. Apa? Pacitan. Oh. Oh, alah. Ngopo nek Janaka karo Cakil kok dansa lho. Lagune dangdut kok. Jaman saiki aja sok seneng gegeran. Nah, Janaka karo Cakil iki biyen gegeran tapi ini dipersatukan karena berbhinneka tunggal ika. Nah, menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga NKRI. Nah, Janaka karo Cakil nyawiji akhirnya ngedekne pabrik helm Cakil. Oh iya bener, Pak. Nek Cakil mati sing gawe helm Cakil sapa? Oh, helm Cakil ning ngene tukune Pak Jumadi kaset. Ten monggo, Pak. Panas udan. Panas udan aling-aling caping gunung. Neng Kediri tuku ketan Pak Juwari, suarane enak tenan. Iya kono. Ela Oh ya tadi. Bone dipangan ular. Ela elo Wong bodho aja ngaku pinter. Ela elo sawone dipangan ular. Ya. Ela elo Sing apik tuku saung. pitik lurik tuk ngendhok pira. Pitik lurik dik ngendhok siji. Bojomu purik sebab kenekan apa? Bojoku purik mergo aku ra gelem ngaji. Alah pitik lurik tuk ngendhok pira. Pitik lurik dik ngendhok loro. Bojomu purik tuk sebabe apa? Bojoku purik mergo aku dadi bodho. Pitik lurik tuk ngendhok pira. Pitik lurik dik ngendhok 50. Bojomu purik tuk sebabe apa? Bojoku purik mergo aku wis raraket. Alah pitik lurik tuk ngendhok pira. Pitik lurik dik ngendhok selawe. Bojomu purik tuk sebabe apa? Mau bojoku purik mergo aku ra cinta dheke.